Ya kon ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pagi ini saya berada di Tegal. Tegal nopo niki? Mbok Tegal opo sih? Oh, Tegal Unisma. Tapi niki daerah nopo niki, Bu, namine? Prodo. Oh, daerah Prodo napa Tumpang Rejo niki? Oh, Prodo, Pak. Oh, Prodo Kampung Baru. Nah, ini ibu-ibunya sedang golot, ta, Bu? Nggih, nggulut. Oh, mupuk. Nggih. Nah, ini pupuknya dari kotoran ayam. Nggih. Kotoran ayam. Nah, Mes. ini kandang ayamnya. Nggih. Ayame tidak, Pak, niku ayame. Nah, kotorannya dapat, dagingnya di pasar. Nah, ini bapaknya Pak RT Kabul atau Cak Hartono. Ibunya. Bapaknya saya cari belum ketemu, salah jalan saya tadi. Nggih. Ngeten niki sak derekan sedaya ta, Bu? Oh. Sik Kampung Baru mriku. Nggih. Yogane Pak Su. Loh, Niku lah ya sampean. kula sing bajeng. Oh. Niku putune, Pak. Putune yogane. Oh alah. Ibuke. Jangan Pak Supa aja keluarga ngeroyokan lek nang Nggih. tanah. Lagi Ngeroyokan tanahnya apa digarap jalan? royokan iki. Nah, ini sahabat Kanyawara yang nyangkul ini para wanita loh ya. No, ibu iki umure wis meh swidak ya, Bu ya. Waduh nggih pun jolek, Pak. Bojo lah. Nggih pun jol lah wong. Loh, sik maco, Bro. Lah wong pun enggak ada boyot kali. Lah nggih. Umurnya itu kira-kira di atas 60. Masih seperti ini. Lah nggih. Kalau saya sudah bungkuan. Diece kalau Ibu. Leh, Bu asmane jenengan sinten, Bu? Simah. Gimah. Simah. Nggih. Oh, koyok ratu, Bu. Ratu Simah. Ratu kerajaan gede zaman nggih. Mataram kuno. Oh, nggih. Heeh. Lek Ratune sakniki Simah. putu-putu niki. Napa, Bu? Ratune putu-putu Lah niki. nggih sakniki. Rajane Pak Paat. Nggih. Nah, itu cara menuangkan pupuk dari kotoran ayam. Hebat banget ibunya itu. Jamune opo, Bu, sampai Waduh jamune, Pak. Saya aja tadi dibilang. Segone empuk. Oh. Saya tadi dibilangin sampean tak angkat dulu ngono jare. Jale ketok bobotku abotan iku. Kintale tak angkat dhewe. Nah, itu setengah Waduh kintal nggih diangkat mboten kuat, sendiri. Pak, nek setengah kintal. Nah, ini Nek manisnya seprapat ngoten ibunya nggih, yang iya. kuat ini. Ini keluarga Cak Hartono semua. Nanti saya mau berkunjung ke kandangnya. Ke kandangnya Pak Hartono. Ya, ke kandangnya Pak juga. Mau saya videokan. Nah, ini cangkulnya tajam. Tanahnya mempur sih di pegunungan ya, Bu Nggih, ya. mempur. Nggih. Nah, itu singkongnya gede banget. Nggih, sampean beto Pak singkong. Nggih, kemarin disukani kali Bapak adik mriko. Nggih teng Haryono. Nggih. Sing di niku lho sing tas digarap niku lho, Bu. Nggih, Nggih. ditanduri singkong tok. Golotnya itu jago banget. Udah Jago. gitu tanpa kenteng aja lurus loh. Lah lek aku sing golot tak kaya ulo. Enggak Sami mawon, Pak. Kalah kulino nggih, Bu. Nggih. Nah, ini hasil yang sudah tergulut. Nah, ini yang ngisikan stok pupuknya. Sampean putuhe Pak Paat. Oh, anake Cak Hartono. Oh, Gelar di
biyen Cak Hartono. Oh, Nomor ngono. 3. Oh, iya iya. Ternyata begitu. Loh, yogane Mak Sima ini pinten ya? Gangsal. Sal. Oh, jalere Sing pinten? jalere 3. 3. Heeh. Sing istrine kalih. Sing Oh. setunggal tani, sing setunggal teng pabrik. Oh. Mari ngoten sing jaler, sing setunggal mborong napa? Jenenge yo proyek-proyek ngoten niku, Oh. pemborong. Lho lek jenengan niku sing asli besut niku ah. Nggih yogane cang besuk kula. Oh, lho berarti sampean kelahiran pundi, Bu? Kelahiran besuk, Pak. Lho nggih ta? Nggih. Oh. Namine Pak Asim niku lho bapakku. Napane Pak Jahit sih, Bu? Pak Jahit sinten nggih? Cuma jaman biyen iki. Iya, ora Sampean lek besuk niku kan lek dugi kemiran lak ngileh. Nggih. Terus belok ngiri adik Boten gapura. sing kenceng, Pak, sing kenceng. Lah Oh. sing biluk kiri niku teng besuk Lah kidul. nggih teng griya kula lek besuk Nggih. kidul. Oh, sampean ngenceng mboten sampai bringin tapi. Boten Oh. Mboten sampai bringin. Makane mboten. enten dalan terabasan teng besuk kidul. Wetane titik niku lho. Apa sih mak kampunge iku, Mak? Yo besuk. Ya besuk Besuk. lor. Besuk lor, besuk kidul. Besuk kidul ku sing aku iki, Mbak, ndek kuburan niku. Engko Oh. Brengen niku. oka bringin iku wis siji. Besuk kidul iku kidule bringin. Kidule Dadi bringin. teko emak iki ngidul. Nggih kula kencenge bringin. Ah, kencenge bringin berarti. Nggih, Oh, bloke mak santenah kono berarti. nggih lek niku. Sing sakniki dados SMK itu, Mak. Wonten sekolahan SMK 5 niku, ah. Waduh wetane, Nggih. Pak. Kira-kira daerah mriku Nggih, sawetane. wong kilane jenengan niku kilene SD Brugei nggih. Nggih. Heeh. Pak Asim. Pokoke niku lho Pak mburine langgar besuk. Sing pinggir wetan niku lho langgar pinggir wetan niku lho. Lah nggih, Mak. Iya berubah kabeh iki wis. Enggak, tapi aku ro ancer-ancer iki besuk lor, Mbak. Nggih besuk lor. Besuk lor tapi sing kulon. Nggih. Lek ngetan kan nang kelurahan nang balai desa, Mbak. Nggih. Lek mak iki koyo sing kulon cedhek nggonku. Dadi lek ngidul non rabas nang nggonku. Oh nggih niku. Heeh. Wetane titik ngoten lho. Wonten dam ngoten lho, Mak. Lek Nggih. biyen lek ajenge teng besuk kidul lak liwat dik dam. Ah. Nggih ta enten kaline gam. Nah, iki lho wong kuat iki. Ayo ditiru kekuatannya. Kekuatane lho di sini susuke lho. Nah, demikian video kali ini bersama Mak Simah. Matur nuwun nggih, Mak. Nggih. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila muthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.